Alen. Hmm? Pas banget ya. Yeah. Oh no. Mobil wis tuwa. Mun padha ngrawat. Nganggo sak geleme dhewe. Ban yo gembes. Piye ini kan nganggo. Hah? Piye karepe nek ganti ban barang. Mobil tuwa dongkrak yo ora duwe. Dadi ngene iki sengsara wong tuwek. Ya Allah, apa teman? Ya Allah. Oh no. Mbok hilang siji. Berapa meme karo ndok? Ane keprimen sih Kemi, kurang asih baen lah. Goblok. Ngono jeng leseh. Alah, tenagane ora duwe. Kene ora garian iki. Iya. Dongkrak kaya ngono ya ngelek ra nyenam. Tangkreng kali. Heh. Saiki ora kene aja sebut jenengku. Weh. Heh. Hey! Oh no!
aku mati bro dewe. Mampus we yo. Sialan. Awas kaya. Awas, awas. Ecek ini orang kena ngecot cepat jenengku. Jangan lupa bisa ngerawat. Mata ini jadi kebol ya, mata ini jadi kebol.